dalu punika satrilang makarya wonten telepon Bapak Madione Butarmi ing abdi dalam wonten Selatan Duduk Sawit RT 50 spesial koncoku Semarang Mas Panto Mas Ruby yo bose main bro saben ku nyawang potompo rasa kangenku marang sliramu ambiyen ate antum tresno bebarengan ana gedung ombo sagrila pancen aku tak lakoni ayen to tresno ora kudu duweni pancen apa jroning ati piye maneh kudu tak Mas Joko sing duwe ngawi endi mau? Mas Joko sing duwe sine. Asilene. Didek. Yo masuk yuk. Didek. Ya siji 2000 ya. Didek. Monggo, Mbak. nggih penyuwun Rabi. Oe Bengko nyawa fotomu rasa kangenku marang sliramu ambiyen ate antuk tresno bebarengan ana gedung ombo pancen kudu tak lakoni yen to tresno ora kudu duweni apa rasa jroning ati piye maneh kudu tak Megap Mas Robi. megap Pokoknya bintang. Masuk.
Panyuwunku Weh. Waktu sebantuan MC, waktu tatur sebantuan Mas Robi, jam 1 muncul. Sembah nuwun panglipur saking para kadang keluarga geng saking Sangkrila. Alah perkara bar iki sadaya rembug. Arep bar sepura-sepura ku nek aku los. Sing penting siji, hitungane piye. Ya sembah nuwun. Ugi santen kula tampi menika kagem juraganipun audio sound system Beruk. Nggih. Saking My Pro Audio, Bos. Mungkin ada yo dangdutan ini.